Kali ini kami tim Lawang Sewu menelusuri tempat pepunden yang ada di Cilacap pinggiran utara bersama Ki Pancabumi Mataram dan Ipung CS. Detik demi detik, pelan-pelan melangkah, jalan berbelok-belok sambil tengok kanan kiri, ujung jalan ke ujung jalan kami lewati. Akhirnya, ketemulah salah satu petilasan tempat religi yang ada di Jalan Jambu, Sumur Gemuling, Kuripan, Kecamatan Kesugihan, Kabupaten Cilacap, Jawa Tengah. Raden Syahid putranipun Tumenggung Wiladikta Tuban, asmanipun Raden Syahid. Gelaripun menika Santri Unding, lajeng Lokajaya, Syekh Melaya, sing pungkasan niku dening para waliyullah sedaya niku dipun tutup Kanjeng Sunan Kalijaga. Niku sing akhiripun saged mbetok aliranipun Jawa asli. Niku tentu saking Demak zaman rumiyin niku tiap dusun niku kendel. Oh, dados niki Santri Undik. Nggih, Santri Undik waktu beliau lagi jelajah teng wilayah Jawa bagian barat. Selatan. Nggih, Jawa lewat selatan nggih. Nulunge Kanjeng Hadipati Cakrawardaya. Cakrawardaya sing manuk beri niku. Nggih. Oh, dados niki perjalanan sederenge dugi Nusa Kambangan nggih. Oh, wis derenge. Lah nggih, sederenge nggih. Dados saking mriki kendel wonten mriku kilen pas ngayahi salat duhur niku wis lingsir sarasipun. Mereka akhirnya dijenengi Grumbul Salak Gumlewang sering Salak Gumlewang nglakoni salat duhur tapi slingsir wis Gumlewang srengenge nggih Salak Gumlewang srengenge nggih pindah saking Salak Gumlewang wonten Hadipati Limbangan Dradara Harja niku wonten petilasane wonten Blagong seniki Trajumas ketelah Trajumas. Saking mrika Limbangan pindah wonten Gemilir Ponsot. Nggih, Gemilir. Ponsot lajeng ten sing jejer kali daun lumpung nika. Nggih, ten mrika lajeng santen Cakraningrat Donan nggih. Niku mondhot agemanipun kaperih ngamanaken burung Garuda Brini teng anu ketapang dengklok nggih. Nggih, lajeng
anggenipun Mersaya ngejes niku wonten sebelah rumah sakit umum Ketelas Siaglung niku sing damel pekawan. Kuwi dados petilasan. Ngelabruk dilaleh ngidul ngetan temangsang nang ketapang kusi. Nggih. Dengklok akhirnya dijenengi Grumbul Ketapang Dengklok. Mleber lajeng wonten Karangtalu proyek bodol. Nggih. Bar saking mrika melajare teng donan teng kidul kuburan Karangsuci Ketela Panggang Sari sekitar niku nggen sing donan niku sing nggo mandeg nggen napa nyuwun sewune teng mriku kan panembahan sing apa dangkal uwit niku nggih uwit gedhe napa teng mriku senes niku sanes niku nek Panggang Sari teng kali oh kali nggih dados sing aseng teng Pelet Tising nggih niku wonten jembatan niku teng kanane Ren wonten tulisane Panggang Sari. Nggih niku burung Garuda. Terus piyambakipun mlampah teng Sigit Sela. Mas Sigit Sela, nggih. Teng Sigit Sela kabeh ngamanaken gelombang ombak sing wonten usreng segara Sapuregel. Sapuregel. Nggih. Bar saking mriko lajeng lewat Njojok. Njojok niku eyange sing namine jenenge Desa Grumbul Njojok. Bar Njojok munggah kuburan Karangsuci Sapujagat. Sapujagat Karangsuci. Nggih. Bar saking mriku pamitan kalih Adipati nerasaken lampah ngaler Jeruk Legi si kakak niku kondur teng Cirebon mripik. Nggih. Dados daerah Cirebon kula riyen nate mrika wonten jembatan sing sangane Kalijaga. Niku lurunge Sandrodik anggenipun nerasaken perjalanan. Jadi pertelon kali enten bablas kan sederenge dugi Cikakak Melih niku kan sempet teng daerah niki Majenang barang kan. Riwayate enten wonten Majenang, bisane Majenang niku sih. Nggih. Matur Dewi Panerja daya luhur. Nggih, daya luhur Majenang mudhun ngantos dugi akhire dugi nggen Ujung Barang. Nah, Ujung Barang mudhun Salem nembe wangsul teng Sakatunggal Melih Cikakakan ngoten. Nggih. Bupati Banyumas Pertambang yang saking Ngayogyakarta Cokronegoro Nggih. niku madeg wonten Banyumas. Nggih. Cokronegoro Bupati pertama. Kaping kali ya Cokrowerdoyo tasih sedereke madeg wonten Cilacap. Pernah pamane madeg wonten Ciamis. Bupati sinten? Niku kula mboten padha ngepanaken tapi kula balik Banyumas Cilacap ki genani si Sekranda terus Siap. Lah teng mriki riwayatipun Santrundik napa sawek napa, Mbak? Kenapa mriki enten sumure? Nggih wonten. Lah nggih. Wong bodoh. Ya yakin. Angger gawe aku jerone semenang nang ring gunung kaya kae. Kaya kayane wis sak lah. Wong sumur kowe banyune nang ngisor kok.
Karena sedure sumur nyatane sana banyu. Ini cara kula nyakuna. Oh, terus tindak mriki niku begitu bar tunggu manuk niku nggih. Kalau menyebarkan agama Islam. Nggih. Tapi menurut cerita yakin kemudian kalau sama tua dari nunggu kontrak. Namanya alas pagedangan. Enggak. Pagedangan. Acara kawanan suruh ini kepripun iki, Mas? Penyangga tiap suran melakukan dakwah tumpeng kuat ya orang tahu Alhamdulillah mboten tau tas nggih. ya tahu anak musim itu aku yang neraka pasrahnya karo yang nyongkian yang Jawa nanduri ada Jawa katakan Sama kepala nggih. ya sudah bakat itu sudah jadi bakat Nggih yang cerita waktu kuliah teng Sandrun Bike nggih. Zaman lebut mriki tesih alas Gundi Wanggung. Jadi beliau singgah teng mriki niku karo tapa juga berarti. iya ya bangsa dulu Lah nggih masalahnya kan mriki Gumiwang iki wong kan. wong kowe lagi ngobrol nang areng ora kauripan ge dikirim ora gelem dahar yo kelasnya wis beda sebab Mboten siram nggih mangke. Dados ceritane ngengere kali lurah Kauripan nggih. dari kauripan itu orang menurut ceritanya belum kok tahun tumpung ya